Apa lele? Minyak apa lele? Ketemu lagi dengan channel Narin Pesek yang lama request Mbak Dir, Mbak sepupu aku. Nah sekarang silakan menonton, mungkin fans berat sama Mbak Dir ya, nggak tahu siapa pokoknya. Perlu diketahui ya guys, rumah aku Kudus Jateng ya, kalau Mbak Dir itu Jatim. Jadi yang request Mbak Dir melulu itu, sorry ya guys, nggak bisa mengabulkan karena kita bukan satu kampung ya, beda guys. Mbak Dirnya orang Jatim, aku orang Jateng. Nah mumpung udah dilaksanakan sekarang requestnya, monggo ditonton. Selamat menonton, semoga terhibur. Salam sukses selalu buat kalian semua. Cukup ini kan. Wong sak saireng-irenge ben. Oh, waras kan untuk jadi rogo kan udah sampingnya jadi umroh sandi ya om goyang kan? Kena kan? Kamu punya cepat. Goyang kan? Malah ini kena semuanya kan? Bantu saya. Kemaran duwe ya, Im. Gak, yen paling ana siji ngono kae, Mbak. Gak tahu. Rambut sampean akeh ora ketara wong kuwi cilik-cilik kok. Ya, tapi kan gatel. Lek aku ana ketara wal. Iya tipis sampean. Tipis rambut aku gua. Tipis lebih tipisan sampean nek. Iya. Beatus montor lho tunggone terus sih. Mulai-mulai ayah dijane dealer. Ayo ya ijo lo. Goyang kan. Ha? Goyang terus jagut. Mbak Erwin tolong dulu. Mbak Nganu. Mbak siapa? Mbak Nar. Entuk wong. Iki kok ngerti?
Sopo ya sing ngomong iki, Mbak Ton. Ton entuke disukron. Heeh. Oleh dong Jambi. Tonggo. Yo ora ya, ado. Ton kok ae didudoi riasan ngono, kok lho riasan ngono, Mbak. Mbak nar nikah. Cica atis buat muka lo. Muka tak tumpah montor. Dek, dek kan dek langkai adik dia nak mau lanang. Tapi nak mau suki jalan. Dia, Mas Kevin ni neng di. Neng gini. Mbak Nari neng gini. Melu kono, kono kan dek dikumpuli wong tuane. Dikono kolis diteni jam 2 nang urut kono teko. Ya wis kok wis kudu diteli kolis aku. Apa le, Dek? Wis montore dek kono. Sapa Ipan? Minyak apa toh, Mbak? Hah? Anu, tri. Tri kon Bapak. Ini lagi rangen bale sampe gak ini. Ireng. Pak, udah buah. Dong, Pak Kota Belanda, Mama. Wes, lu masih tertep Irfan kok ini lori dhewe kok. Cek ngene. Cilik-cilik. Iya, gatel kok. Wes, apa nama ana? Ben, ana sing Ini Bapak Solo. Solo? Solo kan lho, Mbak. Pinter lek ton, kok lek ton bae nek barengan. Dalem. Siram. Sekolah malah dengan burung gue. Apa aku hukum? Wis dilokno. Ketoki. Wis dilokno nang tak kecak burung praktek kok. Wis praktek iki jenengan. Gimana mbak? Ki ini. Ibumu adus. Gagil aku. Kok numpak iki, Mbak? Mulane ta?
Ayahmu kan ngijolno motormu. Ora ndok kan ya ora diijolno ya. Nenong kono sapa Mbak Sumetani? Berarti lak pirang-pirang sasi ra utuh. Heeh. Mane katele sik mbuh. Sampai boret. Yo coba ya cemburi. Yo gak sih, gak pati dowo sih. Ini sampole kayak ngono. Iya, ini kowe nek pol. Jangan goyang-goyang, Pak. Mbak Wati kaya pointer. Iya kaya pointer. Cepur lah ya Allah. Penak kaya nek ngerti Wati nek jumput itu mau awan pointer ya Masya Allah. Ya nek sene mesti mantenan. Sing di sing pas rono lamaran kae lho. Mosok Mbak sampean rono lamaran. Pas kapan kae ngomongin lamaran gak ding. Isu emang nikah? Nanti cepetan. So kapan ya? November. Itu umurannya sak berapa kau tu? Mbak Ayu. Iya, 19 tahun belas deh. 20. Hehehe. Mama sekerja cahwi. Wes. Pak Ane cah wong Jeporo. Utu wong cene kono kae. Gak. Pak Ane ra tau nduk omah. Pak Ane liya. Jeporo terus. Oh, terus kan. Gak butuh, tapi gak iso apa-apa. Jenenge
Kamerane nek tak gawe biasa po weteng ndendet, nek tak gawe nganu puteni. Utuh. Kinclong. Tenan ke tak didonak jurus kan. Sapa sing mantu ta, Mbak? Ora ngerti. Iki lho abane. Aku ora ngerti wong aku lagi tekan diki. Oh, ora. Boleh. Anu Pak Ustad tatane. Pak Ustad. Lah musolane iki ki ndine, Mbak? Iyo iki sangku. Sing musola sing sok dik Quran iki kono kae. Mbak Joko. Sing penggane nek dengge salat yung kula. Nek jamaah. Aduh. Kayak ngerti jaman Agus ning sumur kayak iyo ngerti. Mosok ana nek jamaah subuh bareng? Iya. Mosok. Emang. Ini Mbak, maksaku cedak kene. Iki nanggone Mbah, iki sing kono kae sing awake dhewe Agus sing jubin ngene. Iya. Aja putus. Nek putus ki ora sak pol-pol. Nek putus ki lara rasane. Tunggu dicirik asih. Dadi rasane padha tukul ya. Cepet ya. Nek ton kok. Nek ton kok nak wis bar ben digenti lek ton. Modelmu ki lemah de prana ren jejel. Eh ya Allah. Pantang hidung. Iya kayak ngono bocah modele. Karayae wani ne pol tak seneni sing ta. Tekan ku enak ngene iki. Rasane putekan iku ne. Wah, enak. Ini petani ya seneng. Apa enak? Iya.